Monggo kadang mara tresno garwane wong liya. Yuk. Monggo ayo Ibu. Aku ora bisa lali mong sliramu pepujaning ati. Ayo Mas sampai Mas. Senadyan sepisan ketemu aku wis kebacut tresno nanging ati kumbuh gawe lara. Ngapa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa. Ora trimo but musik enten. Wong ayu sing tak tresnani aku ora bisa lali mong sliramu pepujaning ati. Senadyan sepisan ketemu nanging gedhe rasa tresnaku nanging ati aku mbok gawe lara. Mang terus-terusne Pak. Mang terus-terusne. Ben Pak mati dhewe. Piye to Mas? Kula enten-entekan kok malah patput-patput sayang-sayang. Oh alah. Mboten napa-napa nggih Bu. Ajeng remuk monggo. Ora. Kula lho mobil wis bak kalih. Dodolan Tak ya mabuk Mas, iki. tak. Pengalaman kula. Ayo korban selanjutnya silakan. Oh mboten iso arep lurah dadi korban penyanyi ki angel. Masa? Oh angel. Alah. Apa nggih? Nggih.
Masalahnya bar niki mungkin terus mantuk. Mboten mungkin iso ketemu. Nggih. Ya. Ora ngono, malah Nggih. ketemu nang mburi. Ngoten Mas Bukel nggih. Nyuwun pangapunten Dereng kok telas, bilih. Nggih. Ya. Dereng Berarti telas. entekke putri. Oke. Entekke Oh, putri. nggih. Nggih. Niki Ngoten. kula mboten disangoni Pak Lurah. Sangu. Heeh. Ah, wong iki pesawate Mboten napa-napa pesawat. jaga ke sing di omah kok. Pesawatnya kok disetel campur sari Monotresno. Napa iso? Heeh. Apa iso? Inteke Cahyu monggo. Ning apa sliramu Jos. teko tinggal aku kaya tak padha Anak kambing sayang. atiku kerenturan degustiku kaya ngapura Nggih GWL sampun katur. Wih lurahe Mak. Monggo Mas, amongen tamu digayengake Mas. Monggo Pak Slamet, Pak Mali, Pak Tresno, Pak Duwe. Kemudian kula saking Monotresno Sukawati. Yen lewat aku kelingan gubuk kae biyen tanggo leren no jaga ke batu lisan warna abang tondo kasih sayang asik lanjut monggo wong ayu. Kubo kae nyimpen wate wiwit biyen tuleko saiki kubo kae kebak cerita tengah wengi nganti kagrek rino. Hae. Ya niki sinten sing ae? Wah niku amung Mang pasrahke amonge tamu nika Mbak. Sing ganteng-ganteng nika lho. Tebe saking Karanganyar masuk mboten hae. Mangkane niku. Monggo lanjut Mbak. Lanjut, mboten hae. Lanjut. Catetan sak jroning ati Hakan ora saya akan ati aku kowetan
coba cerita wayah wengi nganti kegreng rino hae hot mbak Nah, niki dereng hae Pak De. Dereng. dereng monggo mangke sing pokoke sing gak pas iku sing wajib ngepaske niku panjenengan Catatan sak jatan lontor saya merati aku gawe Rinio sing rada jembar. Asik. Sinarengan kadang-kadang moro tresno Sukawati. Makarya kan kadang-kadang alkalin aude sekondang. Terafoto video syuting. Oke, cakil seragen. Pasukan Pandek nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa Di Amel tak suwun dolan moga-moga kasih sampe pananggonmu bali bisa kumpul kaya duwe muni balung nangga bebasane mong katon katon adik Amel wae aja lali pamenku moga mau kang sando satu paanteni nganti saelengku Moro tresno elok tenan iki temae monggo budhe matur suwun joget riyen nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa asik tak suwun dolan mengi moga-moga kasih
siram semua mawar melati semuanya indah. Mas Rino kangen hati Sragen bergoyang. Ayo Mas Rino pasukan baki monggo Sragen digoyang bersama dengan Moro Tresno Sukowati. Menika pahargyan wonten ing dalemipun Bapak Sumadi dipun garakan langsung live streaming bersama dengan Trafoto. Kemungkus bergoyang. Sing tuku kumlun. Kemungkus bergoyang asik. Kok boten joget? Sragen. Ayo bae.
pisan ana dalan sing padang ya. Lah lho. Ki, entuk colongan lotus. kowe ngerti sing dikarepne Mbak Dari wi? Piye? Kowe golek dalan padang. Tegese dalan sing jembar ki Lah lho, iya, Mas. golek dalan sing padang. Bocah kok gledis kaya ngono. Ora. Loh, asik. Sabda Pandhita Ratu mring sliramu dadya ing sisihku mugi Gusti ngilani tresnaku bakal ginawa mati
Alhamdulillah. Sabtu paritorang digenahke Mbak. Monggo dipersilakan. Ngono nek kene pani barang. Sholat sayekti nyegah tumindak mungkar, magrib lan isa jangkepe prayogane ditambah sholat sunahe
sayuran anggoleki sing tak sayang mobeng kitir hanggon go goleki ora koso esuk awan nganti wengi asik Wang kok saja nyisih poda kuning agawe sirahku kopeng seret iret tasawang tambah manis bunga yang lakon nyandeng seliran Ayo lanjutkan Mbak. Ayo
lagowo rapi bisa najan mong sedelo sik mbak nak gak pasti jane sing ngepaske kowe kok mbak jane Oh jane nggih Pak kula sing ngepas saiki mbok takon anu Pak Bugel iki MC-ne priye ayo lanjut lanjut Diaturke kabeh lho, Cok. Spesial kagem bapakku Mbah Joni, Pak Jagung. Monggo Pak Tak kiyal kita kendel-kendel. Masuk di amel asik. Monggo Pak Jagung. Pak Wasto. Kalamun warung sliramu. Ati iki anane tansah rego. Rasa kang tak endem sarwa mikir ati rapi samarep masuk di amel koyo ra bisa dadi sampean moci paksaku ojo tak endem teman-teman
padha yen kadulu nanging caket sajroning atiku konku nandang tresno iki wis kinodrat sak trepong lapai Kula sama muga-muga samawa ya Dik Iya, Mas. kowe karo aku lahir batin muga-muga donya akhirat iki bahagia Moro tresno masitno asik Ayo ayo. luwe bete panenono timbang perpisahan maring kasulistya wangi samudana marang kula warga garwa lan praputra Liwat kencangin alismu bahwa sohananda Rasani hatiku senadyan Musling seraya selaku Aku isih mampu Ngadeni solahmu monggo kowe bojang gunung najan bojang gunung katugro kasrimpo siwaraga kuko kurung gohor mantan mamprong rupo kadya pincung Mas Aren wis rada anget yo ngene iki. Aku percaya aku. Pripun Pak? Lah wis padha anget ini penyanyine yo ngene iki. Ayo lanjut, Mbak. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukake Masa isi Dah enake yo yo. kowe apa-apa wae senadyan sasideman mestikan sembatan ora tresna lagi
Mbah Bugel. Ketoke kok wis lemes. Lah, niku Ayo saking- lanjut, sing penting semangat dong. Apa sawarane kurang? Langke niku jane. Walah doh iki. Ayo semangat. Urip ana